Jarene sapa saiki? Maman wismu hangu Wah, estu gayeng campur saini wingi sore Kompak sakjane. sone RA streamingnya Agus cocok banget sepaket ya. Lara apa kang si Ayo Nduk, maju Nduk. Ketok roman kok dhewe to Nduk. Lagi ini kan roman, ayo sini Nduk. Tartamtu tatu rudi Diajeng Anjas Moro. Yo ngene rasa katresnanku wis tak sokne kabeh tanpa tilas diajeng. Tenane yo Kang Mas. Nah iki kurang matuk lho wese. Wis ora apa-apa. Sing penting nyambuk romase. Lumampah tanpa mustika ning jagat numpakipun Kakang wong ayu. Ora ngira yen numpak Kakang iso sumanding karo Wanodya Kang Suleseng warna apindo Hapsari bebasan koyo widodari kang turun saka kayangan. Pripun Kang Mas? Wes Aku bingung. Tresnaku yo tulus Kang Mas. Ya padha wae diajeng hayuk
Dilanjut nih ya. Sumangga. Teman Oh, si kucing. Ayo Pak Sugeng. Ih, Jawa si kucing monggo Om Geng.